seperti kita misalnya kiai atau kita roh garo kaya wong mulang ngene terus mulang ngawur-awuran iku mah jam 09.00 awan wae wong kerja dikon ngaji wae wong golek nafkah dijak ngaji nek ora gelem jare kedonyan dijak ngaji ora gelem malah milih dunia. Itu kan fantasi kita sendiri tentang ganjarane wong sing mulang tapi secara teknis kita awur-awur saya ngaji di Jogja itu tiap bulan itu mesti jam 09.00 malam. Jadi saya ngantor Senin, Selasa saya ngantor, yang jam ngantor biasa jam 7 sampai jam 4. Itu ngaji kula jam 9 malam. Saya di Madiun jam 9 malam. Di sini ya milih jam segini. Milih Sabtu. Artinya kita tetap sebagai ulama itu ngukur lah bahwa kebaikan agama kalau bisa tidak berbenturan dengan jam kerja. Itu ada di hadis itu. Sampean baca di Ihya. Babu Fadlil Kasbi. Bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak toma, ada apa dan sebagainya. Itu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya baik sahabat yang kayak santri-santri nganggur, kayak Abu Hurairah, sahabat-sahabat yang spesial santri. Ya nganggur pancen spesial. Walhasil terus wonten tiyang nom guagah. Cara kene ya nggo pacul, cara kene iki cara Arab ya mergawe dagang wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Taman lihat di Ihya. Halaka najaladuhu fillah. Maksudnya betapa bahagianya dia andikan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini mbok can nom-nom si gagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane kegagahane iku lillah untuk Allah. Terkait Kanjeng Nabi, la taqulu kadzalik. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafkahi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafkahi, dia kerja juga ibadah. Akhirnya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Lah Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya dari Abu Thalib. Itu tidak gratis. Beliau dari Abu Thalib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhus tiang. Jadi itu tegene Abi Kapsah. Jadi beliau nak kundur teng Abi Thalib tapi jam kerja. Ngene iku Ra'il Hunam, beliau untuk upah untuk ketahanan hidupnya. Nak pulang teng Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun. Niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Sam. Gitu teng tarik-tarik umur 12 tahun pun dilatih dagang. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bahwa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin manis tato amingkumul ba'akin asdi biaya kawin. Nah, tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Ya ini yang nganggur terus dipenggal hadis an-nikah sunnati. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Pokoke nikah sunatku, sing ora seneng sunatku falaysa. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan manis tato'a mingkumul sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu wujudul jawab iku biwujudis sarti. Berarti khitab fal yatazawwad iku nunggu khitab manis tato'a mingkumul paham? Tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin rang ngono kan gak wani. Lho kalau riyen pas bareng sarang langsung kerja terus BK. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Tapi cerita ikan harus entek dibunuh para kiai-kiai yang enggak begitu kan. Kayak kue modern gak siap kan ngrono hadis iki. Padahal ya zaman ngaji tarik krungu-krungu nak Rasulullah kerja sik sedurunge nikah ya krungu-krungu. Ya krungu hadis manis tato'a mingkumul ba'afaliyatazwa. Tapi hadis itu kan enggak menguntungkan. Akhirnya ngaku hadis bahwa nikah sunnati faman raghiba an sunnati falaysa. Pokoke nikah sunatku sing ra seneng no. Lah sunahe Nabi nikah ora kudu umat Islam. Kafira ya nikah, Cina ya nikah. Paham nggih? Ini masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah ini perlu diingat sebab itu ada pepatah terkenal ning kalangan ulama al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam itu sing rusak ya wong Islam diam. Ini kita nggawa fantasine dhewe-dhewe. Lah fantasi iku mbok anggap aku. Nah ana patah terkenal al-Islam
mahjubun bil musnad. Islam ra maju gara-gara pemeluk dhewe to. Mergo duwe versi dhewe-dhewe sing kadang versine iku malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi iku membunuh Islam. Nah, mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam kaya visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran, diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin, baku. Tentang kawin prakawin kita pakai hadis manis tato amikumul ba'ata fal yatazawwaj. Yang mampu kawin. Fa inna wa aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan, titik. Aghaddu lil basar wa ahsanu lil titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambe hadis tanah kahu tanah salu fa inni mubain bikumul ummah. Ana nikah nang dia anak sing akeh pisan. Mergo Nabi seneng umate akeh. Tapi pikirannya kan ngeres deh. Kan terus kon kumpul terus kan maksudnya itu. Nah, dia nih dua asar wis meneng ngono maksudnya ngumpuli terus ben anake nang akeh. Tapi tanpa dielmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas. Diarap itu putus sekolah kabeh. Dia anak papat kelaparan kabeh. Ya mergo cara memahami Islam itu pelan-pelan kae. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum napa azwajan litaskunu ilaiha terus semua diwaca wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ciri utama orang berkeluarga, suami istri. Ciri utama orang bersuami istri niku ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Ada cinta kasih, ada saling mengasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu al-wasail fi hukmil maqasid. Sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita duwe anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira mari mawaddah memarai teman-teman piring. Kira-kira ya, duwe anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira mari mawaddah memarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika ekonomi nera tertata itu bisa dibayangkan. Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah harus kita lawan. Iki mergo al-wasail fi hukmil maqas. Lah soal Nabi kowe nikah terus dia anak sing akeh. Mergo aku bangga anak akeh. Untuk akeh kan gak kudu 7 8. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku 3 ya wis jamak. Iku gara-gara utekem dhewe bayangno akeh 8, 11. Iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik menafsiri agama nganggo versine dhewe. Untung kowe do kiri, cara ora kiri malah niru Nabi sak poligami ini kan. Ora sekedar nikah. Ya sesuk mbok tresno nikah sunnati. Dan Nabi tidak hanya nikah, tapi poligami sesuk diterusno kan. Nak ngono persis niru sunah Nabi ra sekedar nikah, tapi napa? Mbok pasno pisan ape songo. Untung do melarat. Jadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih menawa pahame yo. Nah, itu kan aja itu tadi bener teori ini wow al-Islam mahjubun napa? Bil muslimin, karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut-marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh muslim. Kok pengajian tengah NU, kula nganti sakniki protes. Kula lakoni tapi kula protes kula teng Yogya teko nggih ngaji, teng Medion nggih ngoten teng mriki. Ngadat NU mbok ben-ben aku ngaji teko dek kene disambut wong do nyujuk mangan. Monggo didahar. Kita ini kan seorang ulama, jari ilmu ini akeh, tapi temanya moga-moga didahar. Wis bar mangan kabeh ana sing teko loro karek rata-rata ngono, nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra situ. Moga-moga dari yen ngenteni sing karek wae. Wes sing karek wis teko wis bar mangan. Ana neh sing karek kan. Moga-moga dari niku niki dereng. Sing ngajine sok apaan. Aman moga-moga dari bar kabeh. Wis bar iku kok ngaji sewedelok. Baru ngaji daharan meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Wis ngono eleke ngene, mungkin kiye ini ikhlas mbendino ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh sesuk diteni nek ning Pak Kaji iki mayor, nek iki rapati mayor. Nek iki buwakil mangane mbek tembe. Sesuk pengajian-pengajian Jamiah Fatayat Nismat anu tuwiten-titenan. Jadi terkenal di kaji Melomo, di kaji Medit. Gara-gara iku mau pengajiane pakanan. Dadi ya akhirnya repot. Jajal kene koyo kula, Medit sugih ra ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji Temandangan nggih ngoten. Nang ngene enak Gus sing Medit ra ketara, sing Lomo ora ketara. Aman to.
Jamaah-jamaah rutin fatat muslimat tak do niteni kabeh. Nak Pak Kaji iki lho, mau Pak Kaji iki mergo itu tadi. Ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam niteni. Nah iki sangune rada akeh iki sithik. Diber-ber dlodok kabeh, diber-ber. Ya cuma kiai muru arah bakas tapi diam-diam niteni dene. Nah iki sangune akeh, iki sangune sih. Diber-ber agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi itu. Ya kita ngelawan tidak berkutai, kita mulai dari diri sendiri. Mana kalau tak tradisi ngaji, teko ngaji, tujuannya ngaji. Lah kok mangan kita sak kadare. Ya namanya kumpul orang wae mangan. Tapi bener-bener kita ini sebagai selingan. Tidak sebagai tujuan utama. Kalau sak niati urip ning donya pisan, gak populer Allah, ora dipengaruh Allah, gak paten. Repot urip paling esuk ben dihisab pangeran lah dihisab sampeyan. Ning urip damai. Lah itu tadi betapa versi-versi pemahaman tentang agama ini kemudian diam-diam menyimpang. Penyimpangan itu terus kemudian jadi syariat karena kita tahu. Itu kan ngeri toh kita misalnya berfaham sebetulnya salah tapi karena kita tokoh jadi diikuti. Ane saniki monggo ge balik tegene garis sing zaman Kanjeng Nabi itu tadi. Kalau Rasulullah ngendikan manistato aminkumul ba'da falyatazawwad, kita bikin syariat bahwa perjaka wajib kerja atau berusaha kerja untuk supaya sesuai manistato aminkumul ba'a baru falyatazawwad. Tapi misalnya tidak falyatazawwad karena tujuan nikah utama kawin adalah melawan perzinahan itu falyatazawwad apa ndak harus tetap kita lawan perzinahan karena wala taqrabu zina innahu kana fahisata wa sa'a apa sabila zina tetap kita jawabkan. Nah setelah kawin ya harus itu tadi untuk menjadi wamin ayati nikah itu menjadi ayat Allah kalau ada wajah ala bainakum mawaddatau warahmah. Memang sama ayat Allah mau nikah tok diakatno. Malah sing intine ayat litas kuno ilaha supaya kamu tenang melihat perempuan itu. Dan bojo mrambuk nafkah ya jedar lawang entak piring piro wis kere piring men buntang banting. Tuku wis ra kuat malah men bendina dibanting. Anake do abang ijo perkara men dijeweri mboke. Ajane mangkel bapake korban. Kita ini kan melahirkan generasi yang hilang gara-gara salah aturan. Kawin pelang-pelang akhirnya ora ana wajah ala benakum mawaddatau warah. Ya anane musibatan babalaan. Akhirnya kawin ra nganti 3 wulan padha ro EPDW. Mak muga ora takdir aku moh untuk masiku. Muga ora takdir disalah-salah, muga ora atas nama takdir. Untungnya cepet dia anak, ngomong untungnya rada hipersek, cepet dia anak. Akhirnya gara-gara dia anak, mboke kan nak mendingan. Aduh, muga ora kadung dia anak. Dadi ora pegatane padha-padha muga ora kadung duwe anak. Untung do cepet duwe anak, cara ora wis bubar suwe. Mergo gara-gara dia anak, jare sing wedok untung kadung. Nah, jadi seneng kepeksa. Ben iki mau kadung dia anak, kan sambate ibu-ibu ning Jawa. Untung kadung dia anak, cara ora tendang bodon. Lah itu contoh betapa kita punya keterputusan antara nikah sunnati dengan kenyataan qasdun nikah. Ini ku ada wajah ala bainakum mawaddatau war. Ini mawaddah warma itu sudah hilang. Ya sama seperti tanah kahu tanah salu fa inni mubahik bikumul umat. Apa kira-kira Rasulullah itu bangga? Roh umat itu kelaparan kabeh, anggap kabeh, kesak-kesik kabeh. Bangga ndi mbek mok 3 4 tapi kualitas. Ambek 7 ora kualitas. Lagi pula banyak kampain kamu artikan 7 songo. Wong jamaah wong loro yo wis diarani jamaah. Bahkan ada ulama mengatakan untuk banyak cukup 2. Mergo jamaah mau disyaratno makmum mbek imam wis diarani jamaah. Jamaah artinya wong akeh kan. Takono ahli nahwu, aqalul jam'i salah satu. Nangger 3 darani sing ngongkon ngartekno 7 sanga sapa. Terus anak empu itu kuru kabeh. Pira-pira ora kena bojo nglapar. Mbok urip dipikir. Nah jenengan takel. Lah berarti jenengan seneng kabeh. Ora urusan kabeh-kabehan iku ora kampanye kabeh, kampanye kualitas. Ini kampanye salah paham. Kok masalah kabeh-kabehan. Mboten perkara kabeh-kabeh. Diukur. Ketika Rasulullah ngendikan itu diukur secara kekuatan syariat. Ya misalnya begini, kita bukan bela KB boten. Misalnya sampean ngaji, ngerti.
alar rojul nafaqatu ahli, bahwa seorang lelaki wajib nafakoi keluarganya. Sampean kan iso ngitung, nak keluargaku papat tuh ketoke mampu, loro ya mampu. Tapi nak 11 kita ora mampu, anak songo bojo situ. Kan iso mbok ukur. Berarti dengan banyak itu kemudian kowe ora iso nglakoni kewajiban. Padahal gak iso nglakoni kewajiban tentu masuk kategori itu dosa. Jadi membaca syariat itu harus dihitung. Ya sama zaman Nabi ya begitu. Ada seorang pemuda kuat, anak Yaman, datang ke Rasulullah, ya Rasulullah, nujahidu ma'aka, saya mau ikut jihad sama jenengan. Jawab Nabi lucu. Padahal jihad zaman Nabi jelas benarnya. Apalagi ada Rasulullah. Jawab Nabi, alaka walidatu. Lah kowe kok melok aku perang? Kowe duwe ibu, kowe duwe wong tuwa. Naam ya Rasulullah, kula cek di ibu, wis mulai sik pamit. Nak ibu mulai ya melok, nak ora ya ora usah. Malah sebagian riwayat ndak begitu. Sebagian riwayat, lah kowe duwe ibu. Nggih gadah ya Rasul. Qal fa fiha jafajahid. Ya wis kowe ngapi ibumu ya wis jihad. Harusnya dipertimbangkan sekali. Karena Rasulullah tahu inti daripada jihad perang ya kepengin kemaslahatane wong Islam. Lah apa maslahate ketika demi jihad malah ono mbok terlan. Itu dihitung betul. Nah, tapi saiki wong kan pelang-pelang fatwa. Kan maren itu fatwa, caca pondok itu mondok maren, maniak fatwa. Mergo payah. Untung ono wong alim kaya kula. Sing ya artine sing balekna tatanan. Kula nu pulang teng sarang mboten nate kula fatwa. Kula bae iso ngaji lah mboten nate fatwa-fatwa. Takoki tiyang, Gus niku hukume piye? Cangkemmu zaman akhir takok hukum. Ora usah takok hukum. Hukum bareng. Tapi do gaya tok takok hukum lho. Jan do sumpek ning omah golek kiai sawangane bakas hukum ngono tok. Sumpek-sumpeke dhewe terus kiai dadi korban go sowan-sowanan. Jare alasane nek kula sowan kiai ati adem. Bangkune ra adem ning omah bojo jedar-jedir pure-pure gara sowan adem. Bangkune ra adem pancen pelampian. Ngene ora sowan kiai lah ya tetep metu kok omah. Mergo ning omah dalam keadaan panas. Kiai ini ra ora nek diakali go sowan-sowanan perkara wong bingung. Ditampa ae. Alasane Falyukrim Deva, nyen tamu ya dihormati. Nah, kula nganggo paham. Maksudnya dihormati dilurusno niku tak kandhane nek urip musalah mesti. Soal teh itu juga teh wong teh murah, tak nganti-nganti ana gulaku. Tapi dilurusno. Ngene lho sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo luwih ibadah. Terangno. Sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo bener luwih ibadah. Terus senengane ngeluh, bojo kula judes gak neriman Gus ngene-ngene. Lha kok apa neriman arek nganggep. Wong ku dipek menangi dhewe, ngono kali. Bojo kula niku mboten neriman. Lha kok apa neriman? Bojo kula elek, lha kok apa mbah arek? Lha bali kiai do ngelo. Umat kula mbek kula rapati loyal. Lha kowe dhewe apa loyal? Wong kowe misale di acara rat salami templek gremeng niku jenenge ora loyal. Kowe ora loyal umat tembokan loyal kok penak. Umat kula nu senenge mbek kula pas-pasan. Lha apa kowe seneng mbek umat tenanan? Kowe seneng mbek umat perkarane nganggur wis mbok kelola umat kan. Mbek wong rasa nyoal wong liya, awake dhewe disoal. Dipek napa cara Jawa dipek menangi napa? Dhewe. Mpun niku cerita itu tadi ya dadi sakniki ampun bakas khoyali tentang kiamat. Nanti sampean terjebak ngangge versine napa? Kiamat. Mpun sakniki mau kula janji qadhiyah ketiga. Qadhiyah ketiga itu cerita Rasulullah ngadepi musuh-musuhe. Dzarni wa man khalaqtu wahida. Dzar ninggalo sira Muhammad ne ingsun, ai utrukni tegese ninggalo sira Muhammad ne ingsun. Waman wong khalaqtu kang gawe sapa ingsun atfun alal maf'ul au maf'ulun ma. Wahidan ingkang ijine halun min man saking dawuh man khalaqtun au min dhamirihi to saking dhamire ikilah man al mahdzuf ingkang den buang min khalaqtu saking khalaqtu. Mergo cara nahwu kan waman khalaqtu ai khalaqtuhu. Dadi wonten dhamir sing terbuang. Aimun faridan tegese ijen bila ahlin kelan tanpa ahli wala malin lan ora dunya. Wa teman al Walid bin Mughirah al Makhzumi. Wa ja'altu lan gawe sapa ingsun lahu maring man malan ing donya mamdudan ingkang akeh. Wasi antek ingkang jembar mutasilan ingkang ketemu. Minazuruk saking ingkang saling berkelanjutan maksudnya mutasilan. Minazuruk saking pira-pira tanaman wa duruk lan pira-pira poan susu nih susu perah nih.
wa tijarati lan perdagangan wa baninan pira-pira anak asrotan 10 aksara to luwe akeh syuhudan hale iso nyekseni kabeh ya seduna tegese sing iso nyekseni kabeh al mahafila ing pira-pira pesta wa tusma'u lan den dengar apa syahadatum kesaksiane wong akeh wa mahatulan jembarno ingsun ai pasatu tegese jembarno ingsun lahu maring man fil aisy ing dalam penguripane wal umri lan umure wal waladi lan anak tamhidan lan jembarno ten sumayat mau mongko nuli seneng sapa man anak cita ento nambahi sapa man wis tak kei donya akeh jek kepengine tak tambahi kala aja mengkono la asidu ora bakal nambah ingsun hu ing man ala dalika ing atase mengkon-mengkono mal inna sak temne man kana ana sapa man li ayatina maring pira-pira ayat kita ayat Qur'an diksi Qur'an iku anidan iku wong sing akeh mungkire mu'anidan tegese sing mungkiri sauruhikuhu sauda bakal napa nenggelamno ingsun ing man ukalifu tegese maksa ingsun ing man saudan ing kepayan masyaqqatan tegese kepayan men azab saking siksa aujabalan utawa jeneng gunung minarin saking neraka yas adu ing kamunggah sapa man fi ing dalam jabal sumayahwi mengko nuli tenggelam utawa turun sapa man abadan ing dalam selawase